Putih mbok bakar lho. Keterone sapa iki ra dijabut-jabut iki. Tak inahe wis. Ngelirae ram. Alah, tak nemen. Tak lagi sangkus. Enak bakar-bakar kok tenggo ya luwe. Bakar telos Anggus penting telone cekleki. Telone jirah bakar. Ya, temen. Seneng ya wis. Ini wok ben. Pengen oleh hendak kutelo jaluk masa arep nyeneni. Pakan bentuk angel. Wong-wong yang jabut dong jabut dewe. Wis benar modar. Jane terus mulai mateng. Jane. Ini arep mati. Ini rairam, lek dong telon sapa orang ngurus. Panganane kok embuh. Loh, kok bakar telone sapa iki sing mbok jabut? Lampu mbak tengku ki luwene rairam mbak. Teloku iki ya sing mbok jabut. Embuh telokku ngene terus sapa wi? Eneng sampean iki. Oh, ben gedhi malah mbok jabuti mbok bakar, mbok pangan. Saiki tak mbak tengku luwene rairam lho. Aja. Iso mbok jabuti mbok bakar lho. Ora tembung dhisik, Yohan. Masuk lah melas mbak karo wong ngene iki wong luwene pol-polan ngene iki. Jaluk idong telosi tak dibakar rek. Meneng to, ora tembung dhisik ya ora oleh ngono kuwi. Kayak wong ngerantu akhlak blas. Untalan teloe jaluk dibakar era. Bengok-bengok. Ki wong sugih ya aja kemlelet peh lagi sugih. Ramelas karo wong sing ra duwe. Untalan telo sawet jaluk lek muring-muring lah karo-karuan. Uteke kok ning endi? Ndi melas karo wong ra gablek. Untalan telo sawet oleh muni ra karo-karuan. Ora keluwen lah ini ya ora. Dah bakal telo ini. Oh, telo wis dibakar kok mulih. Nah. Jangan tenan wong.